Here we are, posters on the wall, praying we're the ones that the teacher wouldn't call. We would stare at each other, cause we were always in trouble. And all the cool kids did their own thing. I was on the outside, always looking in. Yeah, I was there, but I wasn't. They never really came for me. Belas ya, gue nanti. Mungkin dia sibuk. Wah iya, sibuk lapong, dek nih nganggur. Yo, cinta ini kini, lo kil, kil gue lagi teko, nih gak teko, yo wish. Iya wish. Mas, penjaga tadi di dalam Malang. Iya. Kapan? Yo, engkau jam 10. Kak pamitan sih dah, lama sakit. Iya, telepon aja. Ada telepon wih. Angkatin wis. Halo. Halo Mas. Iya lah po. Mas kate budal. Budal nanti minggat ta. Budal nang Malang. Lapo Rono. Kerja. Popo hari. Halo Gil. Hei. Kau jadi nanti. Kati kerja nang Malang aku eh. Hey. Kon kok teko ninggal kon cowok menang kini ku. Layo. Kau niku nang Malang gak ngajak-ngajak kene. Aku diajak koncoku ya, Wil. Ndak yo awakmu saiki ya, kok gak nawani aku karo Agil nek ati kerja nang Malang. Ndak yo. Yo wis, Wil. Mari kan jam 10 budal ya. Nang Gading lu ngojek. Aku yo gur ngabari pacarku iki. Iya wis, Pen. Atau gak no, sukses yo. Mulih-mulih go Honda Brio lek iso. Oke, siap, Dan. Eh, penang Malang gak ngajak kene yo. Kan dhek dijak konco nih paling ya kayak kebutuhan nih Gil. Iya Yan Wil, tapi jari ini emang jam 10 budal hari ya kini kok ditutup nai dia kan ngojek nang ini kini Gading. Iya oke wis lanjut ya. Iya lanjut rumpi ya. Iya iya wis. Mas kan kerja itu mulai kapan? Sakar bu sih. Hah? Ya perkiraan sih mulai tahun ngarep sih. Suwe men Mas. Iya, soalnya nang kono nggarap perumahan e. Walah, bayar per bulan piro biasae? Gak ngerti aku melo-meloan nang kono e. Mbak Devi wis sampe nelpon ta, Mas? Iya, durung ya. Heeh. Nelpon e yo. Yo. Duh, lapor iki Mas Evan kok telepon. Halo, Dik. Yo, ana apa, Mas? Kok telepon dadak? Iya, iya aku apet budal nang Malang ya. Ya gawe niku pikir budanku ambek gawe tuku skincare mudik gawe masa depan kene wong loro. Pen budal mulai kapan? Januari paling aku mulai gak tahun ngarep yo. Berarti awak dhewe sementara LDR-an. Iya Dek, sementara LDR-an sik Dek. Masalah ati percaya dhewe-dhewe. Tuku Brambang nang Cak Darno. Mulene liwat Sambiroto. Ya wis Dek, aku pamit kerja. Tolong nang kono ojo ngliyo. Cinta kalau wong siji kowe tetep setia, tak tinggal lunga kerja kowe aja mendua, aja nganti mikir aku sing ora ora. Kita setia nanti pastikan bahagia, muko ae kowe ning kono ora ilang rasa. Ya wis Mas nek ngono. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muka-muka iki dalan sing apik. Aku karo Devi. Muka-muka iki dalane sing apik kayak aku
karo Evan. Wis ta, Mas? Wis. Wis sambung lah. Amar iki budal ya, ngarit. Oh, ngarit. Nang Malang. Wis, budal ora iki jam 10. Ya, iya wis, budal aku. Ya, dise suwe. Oke, siap. Nanti le, temalang bang. Lu mau apa? Ojek gue. Ngon selain lo. Oh nggih, buat ngojek gue lo. Ya, aku jadi tani le kok merumah kata gue jalan. Ingat lo. Ngon lo tak ceritanya. Nggih mbak. Yo saya tak tenang. Oh nggih. Budal mana? Yo sepura nek tak tinggal sik yo. Ambal ton ngarepe. Yo hati-hati. Nek mrene go brio. Kabur pergi. Tak kembali.